atik senengane atik main mojok ning kene nuki piye leh, Nduk? Piye ngono lho pecahe. Saiki wis aman, guys. Sing gak aman sing sebelah tembok kono. Kae colokan listrike kae iki wis dikek isolasi dadi wis ora iso Dek. Wis dikek isolasi tumpuk-tumpuk dadi wis ora iso dijangkah ndekne. Aman wisan. Kinara. Tulungi yo, Mas. Bocah nyosap-nyosop ki lho. Ben, dia berpetualang kok. Ono akhirnya pakai tato. Oh. Ini guys. Delok. Ini. Delok iki ndekne iki ngene iki lho. Sini, pancen senengane golek ngono kuwi kok, Dek. Apa, Dek? Padahal, Dek. Yo ora duwe wedi bocah iki. Aku ki glundung apa ora, tiba apa ora ngono ki yo ora. Was. Piye ngono lho. Was. Kamu nggak ditolongin papahmu? Kok kasihan men ya tulung yo, Mas. Bocah rono ora? Bentar yo. Yanting HP men kok. Pok. Bingung. Ayo. Pok. Sayang. Gitu ya. Apa guys? Smartwatch 5 Pro anjay. Lampu ora sini nih. Ada snapper. Bawa dewe. Apa enggak aku? Aku ndak kurang pengertian piye dadi bojo iki ket kae. Sabel. Sing mari bojoku seneng nuki aku ki roh. Apa? Nek gelem apa ora, nek gelem ya tak kene sapa kono. Gelem guys. Tanggo aku iki. Ya iya, masa dienggo pake. Ya pake ning terminal nganggo jam larang dienggo apa? Makasih sayang. Bahaya nih ini. Ora nek kamu kok jamu kuwi ae. Aku nuki yo mikir. Jadi sahabat. Mergawe so awan sore ra ketang ning omah HP-nan ngono ki aku ki yo perhatian. Apa ini jadi paido ae. Baru guys, mene roki duwe iki ganggu aku ae. Wo, Ngene wis nyopet. sing digoleki pemirsa iki Kinara saiki kok. Apa sampean? Nih sini sayang. Bubuk sayang. Ya Allah Gusti, dene kepetel iki lho sayang. Tulungi sik toh. Bubuk gitu loh. Kamu ki bubuk. Nah, wis. Bocah Metel. Jangan nganggep cek kagok iki. dimasukin gitu loh, dimasukin terus di tekuk. Nah, iso mbok ukur, kegedean itu masih. Kegedean guys. Caranya pakai oke. Adik nggak boleh dimakan, itu tidak untuk masuk ke mulut. Jablok lah. Bayane. Ini 5 Pro. Saya ini 5 Pro sayang. Tapi terima kasih sayang ya. Karena syokap baru lah kita belum. Nggak tinggal salin. Yes. Dan gantenganku pertama berapa?
Bukti gak sing anu. Sing ini urung. Ndak memang Mas Yosua Towo. Ngono. Iya. Ya. Mas Yosua Towo yo wis yo cah bojoku kok jame kuwi ae rupane biru. Terus iki anu duwe HP Samsung yo wis lah. Ben gonta-ganti ben ketok krumat. Klambi nem kuwi sesuk sing gedhe-gedhe sing ngombyor-ombyor ape tak buaki. Ape tak kena wong. Benar. Kamu sing nek nganggo ombyor-ombyor ngono iki ora mboe sih sayang. Kamu manut aku. Ganteng ya namanya. Klambi iki sak lemari iki warna apa enek, guys. Ning tapi sing dienggo ya kuwi-kuwi ae. Tak jipukno nih kadang ora dienggo kok. Langsung aku nekan ya. Seneng ora leh kamu? Seneng ya, guys. Aja larang-larang ya. Piro lek kemarin 1,8. kurang larang saya. Wah. Lah kuwi anyare 5 juta. Anyari kan iki wis kawan. Ya wis ora apa-apa bersyukur. Ya aku iki bersyukur saya wis ta. Wah, yo cek apik like new kok. Sematur nuwun ya Allah. Tukang bojoku guys, ora. Bojoku tukang apa ora iki aku tukang bojoku iki lho. Aku ki yo pendino paketan teko ngono kuwi yo kinara, guys. Masam. Lah kuwi njaluk lho ora apa-apa. Aku nek urung wayahe ki yo ora sayang aku ki. Iso jempol apa? Aku blonjo ki nek ora atiku srek ngono ya ora pengen, guys aku ki. Ora tau blonjo aku ki. Jempol apa? Mantap apa? Pokoke sing penting saiki ki anakku. Enek klambi apa, klambi piye, tak tukokno anakku. Ndai. Nah, ngene saiki smart buat pil, golek apa pangane piye maksudnya? Ini lho. Aja ceroboh. Sampean ki kadang cek mbok. Keri sayang, gawe ku kae. Batin ku iya ya toh. Allah, terus sembut. Wah, di Apa kari ning ndi? kirangan 5 juta iki aku batin ku iki. Ning anu yang gepuk. Iya wae. Aku wis teko Mbak Romo balik untuk wonge apian disimpenno. Nah, Kuwi nek umpamane mangane liyane ayo. urung tentu. Iso balik. Piye nya. Makasih sayang ya. Semuanya. Tambah gemoy. Sehat panjang umur. Amin. Dek niki roh HP ku lho sayang. Ki HP ki kudune aja mbok dono cahku iki. Terus. Malah ngadeg ki piye lah jane. Kita pikir iso nganu iki. Ngono ki kadang nek dipenggak niki muring-muring, guys, Mas Sam. Ngadeg-ngadeg ngono ki karepe dhewe. Piye, adik nyuwun piye? Pengen apa? Wis ben piye jajal dekne pengen roh aku piye. Aku roh iki lho dekne. Sik beno. Ben. Jajal apa piye dekne iki apa piye? Temangsang ning sikile pakane dek. Ayah kono. Delok cerit. Enek ae akale Mas Ami, enggak boleh kamu mainan HP itu. Enggak boleh. Kok anu kok Mulai wis banyak guys. Inara, jadi papa baru. Anjay. diling-iling sayang nek nganggo aja dikerak-kerikno ae. Dijogo, dienggo gonta-ganti yo. Sok tumbas sing anyar, iki sing bekas sik rapopo, mumpung murah. Wong yo larang. Anyar karo anu padha ae kok. Iya sayang, sekolah. Aku ki bersyukur ae. Semuanya bersyukur aku ki. Ini kita tompo anjay. Esuk tinggo mergawe, muga-muga. Iki sesuk ayo ngenang ngene ya, jam anyar iki. Muga-muga nganggo jam kuwi rezekine tambah lancar, barokahi. Jane Rolex sayang. Kok Rolex. lonjak. Rolex ki piro leh? 100. Iya, 100, 200. Nggo jam-jamane kok bingung. Nganggo Rolex-Rolekan ora paten. Oh, aku sing 5 juta ya.
Bingung oleh anu kok. Carry. Undane umpamane Gianjar ilang. Kamu ngilangno jam wis piro? Sing ning kereta kae rego piro? Kuwi sing couple mbek aku leh ketoke. Aku muring-muring kae. Iya, sing couple mbek aku, guys. Alexander Christie ku lho, mbah apa kuwi. Kuwi ngono koplan karo aku ki iso dikerikno ning kereta. Nek pisan nganggo kan. Ya pisan kuwi nganggo. Piye, guys? Nganggo jam larang iki aku ki yo ketir-ketir. Kok ape njaluk sing rego 200 juta, 100 juta lah, prei. Sing muring-muring kancaku. Muring-muring mandor jati. Piye kuwi iki sopo? Lalekno. Tokorem dhewe sing nglalekno nek nyeneni wong. Kok mani Caca iki selalu saiki wis eling. Apa tak adadine aku ki ndek iki masih kari ora delok ya awakku dhisik. Ya tapi kamu yo aneh iki. Yo kamu sendiri kok nyalahno uang. Ya jangan gitu, enggak boleh. Caca yo anu. Cecerobong cah-cah neh. Setuju kok. Tak seneni iki setuju nek wis aku seneni tak. Yo ngempet sing asli. Jeneng apa? Delok. Masih menganu. Ya, menganu to. Wis sampeyan ngebas lagi saya. Jam ini iki yo. Ben ketok anyari ganti strap tok saya. Iya, Cen. Lah itu ganti kamu strap tok ngene iki wis ketok anyar. yang itu Huawei itu kamu mau beli satu tok ya biru ya. Iya, iki aku tuku meneh. Dulu ki beli beberapa warna tapi pilihannya lagi pas kosong kae. Wis aku tak tuku strap tok iki tak ngono. Lah iya. Ganti strap tok. Ora ketara sayang uang iki sing penting warnane ngono kuwi beda iki wis Mula males. dikira Beda lagi ngono. Iki make untune jare loro guys, aku mang dikabari karo Lina. Wis obat, ora ono obat tak tukokne obat. Aku mangi WA. Wes Lina ki wis ape kuren nek gak ape budal ning apotek dhewe. Maksudnya ki dokter gigiku urung bales. Aku ya tekok kancaku sing perawat karo sing bidan-bidan urung padha bales iki malam mingguan donan. Apa guys, loro untu guys. Jajal engko komen yo guys ya. Dek. Adek. Bocah ndang ora gelem leren belas sih. Mangi bar mangan piring ngono kuwi ya ora enek Dek. Anteng ngono ora malah nguatek mumbul-mumbul ya Allah. Ora apa? Mangan. Dek, Ben nyokot-nyokot. tapi ki kotor iki. Ora. Dek niki mari ya masak oral, guys. Dadi ya ngono kuwi. Keinginan untuk apa-apa dilebokno ning anu. Ki ora dicokoti kamu sampe. Cedhik lho bocah pola kok ngene. Apane wong aku wae wis kok saiki kok. Makane bobote ndek apa jenenge? Mundake ora pati kaya wingi-winginane, guys. Nek kan jrut-jrut ngono ya. Jrut muda. Polahe urung kaya ngono. Timbangno muda setengah kilo. Ndak sekilo. Ya wis ora apa-apa, sing penting sehat, aktif, cerdas, pintar, Masya Allah. Kamu iki cantik, tapi rambutmu ndek iso kaya ngono kenapa saiki? Sing rapi ngono gak iso? Ndek mang rapi. Wis saiki tek kaya ngono ae, sisiran terus dikuncir sing apik. Nggih. Rambut kok ruwek-ruwek. Yo gak ngono Tan. Sisiran terus dia anu rambutmu ya rusak leh. Keramas bendino urung garing nih kadang dikuncir ngono ki mari rusak Tan, mari bau, tambah bau. Kok so dikandani ibu men bantah ae ya yo tok kamu. Iki lagi akeh guys, lagi akeh berkat suronan mang wis di dadekno siji karo ibu. Saking sinten mawon Bu dik wau Bu. Saking sinten mawon kok papat. Pak Munaji. Mas Monyo. Lek Saiin. Walah akeh men, guys. Wis disimpen maman iki nara. Ki mang setengah wis akeh pol. Salah. Sekali-sekali didulang Mbah Pah. Kudu anteng.
Anteng ini lagi bapak yo anteng. Nggih. Jenengan paringi mimik sik Mang Mak. Nggih, Mpun. Ini apa sih? Keranjang, numpak keranjang. Naik keranjang. Naik keranjang. Niku toyone jenengan anu mawon. Kolam Iya. renang niki le. Tadi suntuk nanti piye? Langsung disuntik. Langsung jor? Nggih. Ya. Mungkin kan ilang piyambak Langsung jor, toyone. Mungkin dibu niku le golongane saking mriko. Dados saged Kinara cuanti. Cuan. Iya. Intan yo pengen maem empasine Kinara. Mboten. Lah pengen maem apa? Sekarang engko dikei jangan mapang engko. Enggak tak cepet iki mah ngarep nyanten nih. Napa iki, Mak? Untuk bel anu cepet iki. Jangan apa? Jangan apa? Jangan rawan. Rawan. Gede. Gede. Gede napa kates? Iya. Tak wesi wis berhasil. Waduh. Mesisan ngoten jenengan. Jenengan telaske sisan ngoten. Cinta mau sisan. Paringi mimik sik, Mak, mimik sik, Mak, mimik sithik, Mak, mimik, Mak, mimik, Mak. Imik ndok. Setunggal iki teng pundi ya, Mak? Lah ya siji ning Kok ndi? mboten enten le? Pik karek napa ora? Gak le. Mboten kula mbeta teng pundi ya, wong nyatane setunggal-setunggale enten Ino. setunggal. Ini. Tak golekane jajal. Sendoke ora nek siji kok, Guys. Jenengan ajeng teng pundi, Bu? Ape rutinan dulu. Ape rutinan. Setiap tanggal sak menten apa benten-benten? Tergantung, Dok, tergantung sing duwe omah. Pokoknya kan diadakan 2 bulan sekali. 2 bulan sekali mesti rutinan kabeh alumni. Alumni haji. 2023. Pamane iki kan hari ini dikucuk arisane kena ibu. Ibu isone kan pamane minggu tanggal iki dadi menyesuaikan sing Oh, duwe menyesuaikan. omah. Dadosnya mboten harus sementen ngoten mboten nggih. Pokoknya diadakan 2 bulan sekali karena ki anu Nduk. Waduh. Terkadang ki nek 1 bulan sekali ki enek sing mungkin nderek putrane ning ndi waduh kono ngono. Lah niki teng griyane sinten? Ning cabean Nduk. Aku ora cabean. Cabean iki Cabean kunti mae. Riko kidul. Jeruk. ajeng arah teng kentong niku. Nggih. Oh alah. Cabean iki cethek geni kuwi Bu. Ya kuwi jeruk ngono. Tapi mboten ngertos jeruk sebelah pundine mboten ngertos. Aku kan nunut Mbak Ida. Jenengan berarti dijemput niki. Kok menteni ning Sendang kono. Ya Allah. Ya Allah, guys, sampai rutinan biasa, guys. Rutinan Nduk, dekne yo ning kono ning Menden. Ning Menden. Iki klambine sapa lah jenengan ngangge klambine sinten niku? Klambine sapa iki? Oh, mosok. Lah kan mbok tumbasno, dhek berangkat anu umroh kan to. Dek kae rondok sedeng saiki dienggo sesek yo tanggo aku lah Dek timbang ra dienggo. Heeh ya. Sing cilik-cilik wis tak kokon nggo makjah kabeh. Lah wong kamu jarene diet to. Jare dia, Dek. Es ngono. Kok nek dipoto ki hasil apik, Mak. Tapi ki kadang apa dipoto ki kudu emosi ae. Kinara e. Hei. Halo. Ya. Nek dipoto kudu emosi, kudu enek sing ngliling ya. Oh, alah bandune ae karo kamu gede bandone. Wis ben Mak dibiasakno Mak pokoke Mak. Pokoke nek dijak ning ndi ben ora ditariki. Ki alhamdulillah ndekne dinggoni bandu model sing rambut sing ngono sing ngene alhamdulillah. Gede ben Nggih terbiasa. dikudungi. Nggih mungkin terus merambat dikudungi. Iki bandu-bandu sik ae engko nek wis duwe rambut dicepet-cepet. Wong jenenge bocah wedok kok ya Nduk ya. Mak kula tak sarapan riyen nggih. Jenengan mboten sarapan? Sampun. Ibu memang wis dijemput ta, Nduk? Sampun. Sudah ambil itu teman-temannya. Sampun. Lah Intan sudah Mak, sudah sarapan. Mbak Ida tak sarapan gantian ya.
Intan sama Dek Kinara dulu ya. Oke. Wayahe pijet to Mak pancen Mak. Dereng kula pijet ki teng Mbah Balong kok. Sarapan guys, ya wis toh gampang guys. Sarapan bersama dengan lho jenengan paringi ya Mak. Nek goreng ayam bareng. Sayur gede. Wih, sayur ireng guys. Sayur ireng itu adalah sayur gede. Wes nggo kalian sing ngurung ndang maem dijogo kesehatane yo guys ya, kok pe sarapan dulu ki ana ayam goreng bareng. Ayamnya gak mbok maem Tan. Ayamnya gak mbok maem sisan. Lah ada ijek. Iku tunggu Mbak Indah. Gak mbok habisno sisan Delok aku wis ngono. Wis ngadeg-ngadeg wisan. Wis. Pindah cek Kok ngadeng-ngadeng, Mbak? Wes donga dinonga muga-muga diparingi seger waras, panjang umur, rezeki ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh, pejuang gadis dua semoga dan diparingi momongan sing soleh-soleha, sing saged ngangkat derajat wong tuwa, sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Dari konten-kontenku dijibu apike dibuat eleke jenenge menungso ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dadah Kinara. Adep sini. Kinara. Dadah. Wes ora gatek, guys. Rewes wis. Alah.